Duraka nampik Gusti. Panglimbang 5 menit dina Rebo Wage tanggal 1 Juli taun 2026 kapethik saka Injil Matius bab 8 ayat 28 tekan ayat 34. Para tresna PLM kinasih, sawise dek wingi awake dhewe padha nglelimbang bab Gusti Yesus kang ora dilibatake utawa malah kepara kalalekake jroning tandang gawe. Mligine jroning andon lakune para murid saengga sawijining prahara ngamuk. Dina iki aku ngajak panjenengan nglelimbang bab Gusti kang katampik katulak. Bejo para murid banjur eling Gusti lan lumayu marang panjenengane saengga padha slamet. Balik ing wawasan dina iki durung cetha kawusanane. Sing cetha wong-wong luwih seneng urip adoh saka Gusti, kepara ora nglibatake Gusti, amrih bisa nindakake apa wae tanpa ana kang nyarusiku. Prastawa iki dumadi ing kutha Gadara. Ora peduli Gusti Yesus wis nundung demit-demit kang ngangslupi wong edan loro ing celongop dalan mlebu kutha kono. Santo Matius atur pelapuran menawa wong-wong Gadara padha ndhesak Gusti Yesus supaya enggal-enggal ninggalake papan kuno. Sajake wong-wong mau rumangsa karugekake mring sarase wong edan loro mau. Kok bisa? Bisa wae. Ayo padha sinau etung-etungan sacara ekonomi bab karugian kang dumadi marga warase wong edan loro mau. Wong edan loro saras kanthi pitukon patine babi-babi sak pirang-pirang. Babi-babi mau mati kelelep ing tlaga. Lah nek saben babi karegani 5 yuta wae, apa wis ora ratusan yuta kepara nganti milyatan kapitunane pengusaha babi-babi ing kutha kono. Durung menawa wong sing jenenge Yesus mau kasil mlebu kutha, banjur nundungi demit-demit kanthi pitukon babi-babi. Mesti bakal bangkrut kukut para pengusaha babi ing kutha kono. Mula sadurunge nekake pitunan kang luwih gedhe matikel-tikel, prayoga wong sing jenenge Yesus mau katampik katulak kanthi cara apa wae, aja nganti numapakake sikile ing kutha kono. Kami tidak butuh Yesus, kami tidak butuh keselamatannya. Mangkono kira-kira spanduk kang kabeber ing ngarep kutha mau. Pranyata Gusti Yesus banget ing wicaksana. Amrih ora dumadi perdondi lan ontran-ontran, panjenengane sarta para pendhereke banjur ninggalake papan kono. Nanging siji kang ora bisa kasilaki, nadyan Gusti ninggalake kutha Gadara, panjenengane wis nyawur kabecikan lan kaslametan liwat wong loro kang kauwalake saka jireting demit, sarta wong-wong kang kadudut kaosikake swara atine mring pangeram-eram dalem Gusti. Saengga mbuh cepet mbuh alon, warta kabungan bakal mratah uga ing kutha kono. Para tresna PLM kinasih, setan kang ngangslupi sawijining wong banjur nggawa owawan ing guneman lan tumindak kang gegilani bisa katitik kakenali. Nanging setan kang meranjing ing ati sacara sesideman banjur sacara alon nanging pasti ngowahi pikiran guneman lan tumindak manungsa dadi duraka durjana asring ora kamangerti lan kalegewa. Prakara iki kang satemene prayoga padha kita waspadani. Sebab sapa kang wis kajiret mring prakarti setan, dheweke uga bakal nampik Gusti, nampik karya kabecikan kaslametan dalem, sarta nampik wong-wong kang ing ngutus panjenengane. Suwawi sami munjuk, kunjung asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Gusti Yesus mugi tansah kaengetna kawula mring bebaya pakarti roh-roh awon ingkang boten kawistara mengaruhi kawula. Kajagya kawula sampun ngantos nampik paduka. Mugi nurna Yang Rama Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Kados mula buka sakmenika sarta sak lami-laminipun. Amin.
Kunjungan dalem Yang Rama, Sang Yang Putra, Tuwin Yang Roh Suci. Amin.